Halo Mas Kiki, lho, iki aku ngojak sedulur Suriname, tak jaki ning tokomu lho, ning Cokro Suwato. Ya. Ya. Nun, Mbak. Halo ya, Sugeng Sonten, nek Yahmene Sugeng Sonten. Iki maksud nama, Mbak. Sonten isu lho. Ajeng golek anu. Sonten Sore. Sore ya, sore ya. Isu enjang. Nggih, ya. Namung dalu. Dalu. Lha wonten telepon Mas Kiki ajeng golek kebaya. Oh iya. Nggih, ngen pundi, Mbak, kebaya? Udah. Nggih. Nah, nggih. Ya. Oke, oke. Ya, nggih, kono Mbak iki. Kayaknya kembang-kembang apa? Iki takono iki, Mbak. Iki. Ora kembangan. Sik. Sing asli Jawa, asli Jawa. Oh, Kalau brokatnya kosong. sik. Kalau asli Jogja malah seperti ini. Wis api. Hmm. Nah, awakmu rodok peteng kuwi golek rodok puting lho. Hmm. Ana nek sik model Jogja jan putih. Iki Iya. soban. Iya. Belakang. Oh. Ibu nggak mulai yapong bawi. Japongi rock, Mbak, anu blues. Yapong bawi. Ya tahu ya blues. Karo Kangen dawa toh, muslim. ora enek. Kamis lan. Oke, ya, ya. Durung dijahit tapi. Dijahit. Hmm. Wah, wis karek nang ngono. Urung didondomi iki. Oh. Berarti kok dondomi dhewe iki. Karena kan kalau baru memang belum dijahit. Aku golek sing wis mati. Harus jahit ke. Ah. Sing anu sik Solo Palembang. Hmm. Nek anu tak men dijahit bojoku nek kowe gelem. Sarung seperti ini adanya. Kalau yang batik-batik memang semua belum dijahit. Terus raya. Anakku wis tau sing njaluk. Oh. Tapi gitu. Sudah itu tinggal pakai. Nek wis dijahit. Oh. Ini model Kita jahit dolan ning Mas Kiki gitu. Mulai apa? Mulai batik-batik hujan. Kira tuku blangkon, Mas, ning kene blangkon sampe nganggo blangkon. Aku Hah? aku wis duwe blangkon loro. Aha. Aku duwe kartu koperasi itu. Oh, oke, ya. Wis so. Hah? Wis golek. Beb, tuku blangkon sisan kene blangkon api-api lho. Heh? Aku Oh golek. ya. Oke, blangkonnya pundi, Mas? Wonten iki. Kene Mas, ya. Ya. Oke. Soalnya blangkon nek neng pasar iku beda kualitate, ning kene kualitate api-api, Pak. Iki blangkon tenan dinggo dalang, dinggo jagong. Beda karo sing ning pasar. Beda lebih rapi, Iki luwih rapi ya. Luwih apik, garapane kualitas lho, Pak. Dijajal. Delok tak video kate gini ketok ganteng. Ya tak sampe Mas. Balik. Wale. Nah, ngono. Kurang gede ra? Kurang tengah, Pak. Apik. Kurang tengah. Di tengah kene. Nah, ngono. Nah. Pas. Wis. Pas. Yang ngerti pas iku. Kabeh. Dongker. Pengen golek anu kolor liyane. Kayak anu beja putih-putih. Putih, Mas. Anu serat semu putih, Mas. Oh iki anu iki. Ya iki. Nah, ayo. Ya iku sing tengen. Ning is- Ya yo. Nah. Ya iku apa? Ya. Oh, cilik. Enak Gede. gede. Iki sik apik ra, Mas? Oh, padha wae. Iku apa ini? Cilik. Cilik. Golek mate sing gede, ukurane sing gede. Nah. Padha wae. Hmm. Besar. Ini cilik. Hmm. Ya iku. Nah, iki dijajal. Nyaman agak lobok dikit. Oh. Nah, kuwi ngono kuwi kepenak, Pak. Iya toh? Apik toh? Ya. Pas saya ngang Kayak anu. gede. Nah, gede. Ngomong Jawa angel to malah nek ra kulino.
Kayak dalang Kang. Kau dalang ya. Kang sapa jenenge Kang sapa? John. Mas Jon. Oh. Jenenge Jawa wae, jenenge Jawa sapa? John. Jon. Ora duwe. Oke. Ya. Iki Mas Kiki lho tak goleke tak kanu gawake tamu Suriname. Tuku blangkon kowe Pak Jon. Kerjane nang KLM iku. Ya tuku kabeh api to, nggo solan salin to. Pasti. Itu Pak. Ya luas yang hitam. Ah. Lex. Si ireng mara luas, heeh. Jadi kabeh. Ya wis kowe wis senengan to, nek seneng iku apik to. Ya. Ya. Aku mulu. Oh, belakang belakang. Di sini. Ya, iki. Ya. Bagus ya. Ya. Ini bahan tulis kain Apa Mas? Bahan apa? batik tulis. Oh, batik tulis. Oh, piro regane? Agak mahal 300. Oh. Kira? Iki rada larang mergo niki batik handmade nganggo batik nganggo tangan hati batik ini lho. 300. Original. Jadi Orisinil. Ya bilang oke. Oh. Nek sik iki piro? Nek iki piro? Ini tulis juga Oh. 230. Oh, ya. Jual tuh. Iki 200 and derteh to. Ya, Oh, iki ya apik ya. Ya, iki. Iku batik tenan, Pak, batik tulis tenan ya. Larang iku batik tenan to soalnya batik nganggo apa nganggo tangan ning batik lho kok simbah-simbah biyen nek batik. Kemak. Kemak ya. Nah, ini nganggo wae Balinese. Wong Jawa. Ati nduke nang Balinese nang omah. Ayo. Oke. Iku asli. Ya, asli batik ya. Dia Andri ya, apik cukup. Mas Kiki tak larisi tokomu Mas Kiki. Ya. Oke, ngesambungnya ya. Mas Kiki tuh pengen tuku blangkon toh gitu. Ya. rupane pucat ya. Lebih sekarang Ah. Kami Ya, sampai Pak. di sini Pak. Nah. Di sini Pak. Di sini. Ini apa? Ya. Nah, Pak Budi. Ayo ganteng Ganteng. toh. Kayak Ki Dalang. Ki Dalang, Tiko. Pak. Kayak Senoi. Kayak Senoi. Pak Seno. Ngerti Seno. Ganteng. Ya. Oh iya. Iki gelem aku tuh. Lagi brand ada? Sing di. Brand. Sing di. Sing di. Kau nang Solo kok. Kau nganggo iki ya. Iki padha iki ya Han Kemak ning bit iku motive iku mara anu to, mara angel ti. Dan iki simpel. umum. Ya kuwi umum to. Berarti kan yang sing apik. Ya. Warna Arep kosong arep nang Solo. Pengen ya, di dalam. pengen rupane apa? Warna putih ini. Saya putih-putih. Iki. Ndel. Ini kata semua. Ketemu Hmm. lagi. Ya. Lagi. Ini semua. Tiga. Nek iku ngenom itu kaya cah nom nek ngono iki. Tenan, Pak. Tenan. Gelem apa, Pak? Tenan. Yo, ya, juga iki. Ya. Juga iki, Pak ya. Ya. Orang duwe katok nganu. Apa? Komporang. Ada komprang kene ono. Ada kan ya, Pak? Ora ono. Dadi sesuk ning Nang Solo, iku ning nang pasar Solo. iku. Sesuk ning pasar tak truk ya. Nang Solo. Ning Solo ya ono ning kene ya ono ning pasar. Ya, juga iki aku. Oke. Ya. Oke ya. Iki, Pak. Oke. Suwun ya, Mas. Kami Duitnya ra cukup jare ini. Atuh teko suri lah tolong tuh. Loh. Teka lagi. Turun. Turun. Loh, Nah. teka lagi. Biro. Soalnya aku nono. Nah. Mau yang pas aja. Mau Jawa. Ngomong Jawa Mbak Ra dong lek ngomong Pas Jawa. aja ya Pak. Iya. Ya. Ya. 218. Nah. Oh, terima kasih. Aku itu diskon. Ya. Lama mampu kayak diskon.
Ngomongnya. Oh. Matur nuwun. Terima kasih. Suwun, terima kasih.